Wa amma rubu'ul munjiati, anapun utawi seperempati pira-pira perkara kang nylametaken iku fayastamilu mongko mengku apa rubu'ul munjiat ala asrati kutubin aidon ing atase papat pira-pira kitab aidon kalimane. Hati kitab Ihya terbagi menjadi 4, arti seperempat yang banyaknya 4 dibagi 4. Seperempat yang pertama berbicara soal ibadat, seperempat yang kedua berbicara soal adat itu artinya hal-hal yang harus dilakukan antar satu orang dengan yang lain, itu jenenge adat. Kayak dol dinungku, sewan, terus utang, silian dan lain sebagainya. Sing nomor 3, sing seperempat adalah hal-hal yang muhlikat, perkara sing rusaken manusia, rusakno atine menungso. Akibatnya rusak niku rusak hati. Ora rusak hati berarti rusak kelakuan, kabeh iku mergo rusak hati. Nek wonge kadang tambah ganteng-ganteng, tambah hebat-hebat, kadang tambah sehat, tapi sing rusak niku atine sing akhire merembet dateng kelakuane, bukan anggotane, kelakuane. Anggotane apakah waras wae. Iki sing didhawuhna kalih Allah Taala, zuharul fasadu fil barri wal bahri, daratane rusak, terus laute rusak, atine rusak, penggawean jaba ya rusak. Sing seperempat yang akhir gini ku munjiat, perkara yang menyelamatkan. Untuk perkara yang ibadat dibagi menjadi 10 kitab. Ini ku kitabul ilmi, kitab qawaidil aqaid, kitab asrarut thaharah, yang berarti jumlah total anggota rubu'ul ibadat adat juga dibagi mengandung 10 kitab. Muhlikat juga mengandung 10 kitab. Munjiat juga mengandung 10 kitab. Rupane kitab taubah, rupane kitab taubati, wa kitab sabri wa syukri, wa kitab khauf, kitab mertelaaken wedi karo pangeran, wa rajailan raja ngarep-ngarep maring rahmati pangeran, wa kitabil fakri lan mertelaaken kitab fakir. Yang dimaksud fakir ini bukan melarat. Fakir itu adalah orang yang hanya butuh kepada Allah toktil, niku jenenge wong fakir. Jadi enggak pernah butuh kepada lainnya. Wa sudi lan kitab sudi, kitab tauhid lan kitab tauhid, wa tawakal, wa kitabul mahabbah, wa syauq. Mahabbah niku demen, wa syauq niku bronto. Bedane demen karo bronto niku lek bronto niku rindu. Jadi wong seneng demen ngono tok ora mesti rindu. Rindu niku sik kangen terus ngono. Rindu. Mengapa rindu? Hatiku tiada tertahan. Dan niku jenenge rindu niku. Niku syauq. Syauq. Warido lan kitab ridho niki dhuwure maneh. Terus kitab niat lan kitab niat, wasidqi lan jujure ati. Jujure ati niki ala niat ma'sidqi, antarane dorongan lahir karo dorongan batin ku padha, iku jenenge sidqun. Ya itu enggak saya terangkan, ini nanti akan panjang enggak diterangno karena ada babnya sendiri ngoten lho. Niki namung anu tok jelasno bab tok.
wal ikhlasi lan kitab ikhlas. Adi memfokuskan tujuan hanya kepada Allah Ta'il. Kitabul Muraqabati, kitab muraqabah niku inceng-incengan. Inceng-incengan iki selalu ngawasi kali Allah Ta'ala. Kita merasa diawasi, dilihat, didengarkan, dimonitori. Niku jenenge muraqabah. Wal muhasabati lan introspeksi. Muhasabah niku niti-niti awake. Jarine wong sakniki introspeksi. Bener. Salah ya yes niti-niti ngono ae. Niti-niti maring salaya wae. Kitab Tafakuri mertelaken kitab tafakur. Kitab angen-angen. Karena kalau sudah buah dari muraqabah akan menjadi buah sangkon niat akan menjadi ikhlas. Kalau buah ikhlas mari selalu niti mana yang diperintahkan Allah, mana yang bukan, mana yang urusane pangeran, mana yang urusane nafsu. Niku jenenge muraqabah. Wal muhasabah, terus kita mantun ngoten sini buahi muraqabah, muhasabah niku tafakur. Angen-angen. Angen-angen mikir-mikir niku buahi muraqabah, buahi muhasabah. Kitab Zikril Maut lan kitab mertelakan mati, eling mati. Niki akhir dari derajatnya orang ikhlas. Dia niku gur eling mati ngoten tok. Fa amarul ibadati. Wis dadi rubul kitab munjiat ya ana papat, berarti kesimpulan total pelajaran kitab Ihya Ulumuddin niku mengandung 40 kitab. Karena terbagi menjadi 4 bagian, sing seperempat kitab ibadah. Kitab ibadah itu membuat 10 kitab. Yang seperempat kedua urusan adat itu mengandung 10 kitab. Kitab seperempat ketiga muhlikat, perkara yang merusakkan seseorang, itu mengandung 10 kitab. Yang seperempat yang keempat yaitu Kitabul Munjiat mengandung 10 kitab. Berarti kitab Ihya Ulumuddin total jenderal mengandung 40 kitab. Berarti kula lan panjenengan dari ngatamno kitab Ihya ini padha karo ngatamno 40 kitab. Nah, 40 kitab niku lek sak kitab wis tahun, berarti 40 tahun. Lah gitu. Muga-muga saya nemoni. Terus wa amma rubul adati. Ini Mang. Wa amma rubul ibadati anapun utawi seperpate yang ibadah, nanti metode di dalam bahasan seperempatnya ibadah iku fa'al guru mongko nyebutaken ingsun fihi ing dalem rubuul ibadat min khafaya adabiha saking lembut-lembute atau samar-samari tata carane ibadah. Yang nanti di dalam masalah ibadah Imam Ghazali akan menjelaskan tentang tata cara ibadah yang samar, sing bangsa jero, sing bangsa lembut, ora gur carane takbiratul ihram, bagaimana ngangkat tangan mboten, tapi urusane sing bangsa jeroan. Wadako iki sunaniha lan lembut-lembute kesunatane ibadah. Wa asrori ma'aniha lan rahasiani pira-pira maknane ibadah.
nuturaken ma ing perkara yattaru kang kepepet yang harus yang kudu sing pasti sapa al alimu wong kang alim al amilu kama ngamalaken ilaihi maring al amilu al alimu al amilu kang ngamalaken oleh yattaru ilaihi maring niku lho maring ma ya kene maniku isine khofaya adabiyah wa daqaiqi sunaniyah wa asrori ma'aniha. Di dalam rubul ibadat aku jelaskan tentang lembut-lembutnya, samar-samarnya tata cara ibadah dan kesunatan-kesunatan yang sangat dalam, siri-sirine, yonine, rahasia niku yonine maknane ibadah yang semuanya itu pasti dibutuhkan oleh orang alim yang mau mengamalkannya. Balayakunu balik ora dadi iku min ulama il akhirati saking ulama akhirat sapa man wong layat luhu kang ora ningali sapa man alai ngatasi ma. Masyaallah. Ini ora bisa dianggap sebagai ulama akhirat kalau belum mengetahui beberapa rahasianya cara ibadah, daqaiqul sunan dan siri-sirinya, maknanya ibadah dan lembut-lembutnya sunatnya ibadah. Itu belum disebut dengan ulama akhirat, baru disebut dengan ulama lahir, ulama formal yang kemarin disebutkan ulama urusum. Ulama urusum itu ono tengere ulama tapi belum ulama lah. Man la yatena alaihi wa aksaru dalika, tapi ilingo wa aksaru dalika utawi hakake khofaya adabiyah utawa ya kene man iku mangasani khofaya adabiyah wa daqaiqi sunaniha iku mimma saking perkara milakang den jaraken ditinggalaken disuwungaken apa mafi fanil fiqhiyati ing dalem fan bangsa pira-pira fikih dan biasai rahasia-rahasia tata cara ibadah, lembuti sunane ibadah, sirine maknane ibadah yang harus diketahui oleh ulama-ulama akhirah. Kalau tidak tahu belum termasuk ulama akhirah. Ini hal-hal yang tidak biasa disebutkan di dalam fan fiqhiyah. Contoh nih mawon. Jadi rahasiane salat niku munajat kepada Allah Ta'ala, sowan kepada Allah Ta'ala, bisik-bisik. Bisik-bisik niku jagongan cara bahasa penake. Sowan niku jagongan tapi kepada Allah itu jenenge sowan. Di dalam sowan ini sudah barang tentu kita harus merasa aku menghormati, mengagungkan kepada zat yang kita sowani. Yang tentu kita harus matur dengan sopan, tidak lalaran. Lalaran itu apalan, refleks pembicaraannya. Berarti harus hadir dan ngerti apa yang kita aturkan. Jadi bukan lalaran itu maca nazoman cara doro-doro tapi gak paham kan jenenge lalaran tadi. Tapi kita mengucapkan hadir apa yang kita katakan. Kalau tidak seperti itu akan berdosa karena dawuh Allah wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Jangan sekali-kali engkau sowan di hadapan Allah sebelum kau sadar apa yang kau katakan. Nah, kalau di dalam fikih kan membicarakannya itu tidak sadar itu yaitu mabuk, mabuk khamr yang menjadi goncang Indonesia karena ada apa itu namanya dilegalkan minuman frut C yang mengandung juga termasuk mengandung alkohol. Ayat yang disebut miras. Lek miras umi beras itu ya ora apa-apa.
Nah, itu dibutuhkan ya. Nah, miras kan mie beras itu kan ya. Ini ya ora apa-apa lek niku wonten arone. Halalan thayyibah. Loh, kalau fikih hanya menjelaskan tentang supaya kita khusyuk, anteng anggotane ora obah-obah lha ngene. Iku njaba. Dileke teng mriki dandane jero. Jaba niku namung bagian dari ungkapan hati. Mulai atine niku anteng, atine takzim, atine isin, sudah barang tentu jabone akan diam. Niki sing dibahas di dalam kitab fikih niki sing urusan khofaya niku wau sing jeroan niku sing mboten ketawis niku. Lek fikih sing ketok-ketok niku ngoten lho ya. Nah, kalau di dalam fikih dijelaskan mabuk niku akalnya hilang, tapi kalau di dalam kitab Ihya itu akan membicarakan mabuk dikarenakan harta, dikarenakan dunia, dikatakan cinta kepada selain Allah. Nah ini mabuk kepada mabuk dengan aku mencintai apapun, mencintai kepada selain Allah termasuk wanita, itu lebih dahsyat daripada anggur merah. Nah ini ya. Nah, lek fikih kan mabuk anggur merah nih kok. Anggur merah ini. Dahsyatnya, tapi bila dibandingkan dengan senyumanmu lha gitu ya. Nah, niku lebih dahsyat lagi. Nah, niki sing khofaya niku contone ngoten niku. Jadi sehingga ulama akhirat harus tahu, sehingga tidak hanya salat kaya olahraga grudak-gruduk itu, tapi bener-bener sholat sesuai dengan makna sholat. Ini sing dibahas dan rukun ibadah niku mangke ngoten. Ini contoh mawon, nanti yang akan dijelaskan nanti saja. Ini namung mukadimah tok sian. Wa amaru buladati anapun utawi seperempat kang berbicara soal adat. Iku fa'adhkuru mongko nuturaken ingsun fihi ing dalem rubul adat asrarul muamalati ing sirine rahasiane muamalah niku hubungan bisnis, hubungan kekancan, hubungan nyambut gawe al jariyati kang lumaku apa muamalah bainal khalqi ing dalem antarané makhluk wa aghwariha wa adkur fi asrarul muamalati wa aghwaruha lan samar-samari muamalah samar-samari muamalah. Samar iku aghwar niku asale glutone perkara sing samar niku jenenge gluto. Nduk nggih guwa-guwa. Wadaka ika sunani halan pira-pira lembute kesunatane muamalah wa khafayal waroi lan samar-samari dan debis-debise warok yang nanti akan ada macam-macamnya warok ono papat. Ada warok yang wajib yaitu warok sangka perkara haram. Warok yang sunat yaitu menjauhi dari subhat. Terus warok yang apa itu namanya adaban, warok yang bagus itu menjauhi sangka halal yang melebihi sangka kecukupan di antaranya ngoten. Fi majariha kang tetep ing dalem oleh warok fi majariha ing dalem nggon lumakune muamalah wahia utawi anu kumang napa asrarul muamalah wa aghwaruha wa daqaiqa sunaniha wa khafayal warok iku mimma saking perkara la yastaghni kang ora semugih. Jadi nggak bisa dihindari, nggak bisa tidak membutuhkan, berarti selalu dibutuhkan
dibutuhkan sapa ana saking niku lho layastagni anha mimma awal min niku lho mimma sebrola yastagni kang ora semugi ana saking asror muamalah sapa mutadayyinun wong kang komitmen karo agama. Mutadayyin niku wong sing mergi-mergi nglakoni agama. Artinya orang yang peduli dengan agama tidak akan pernah bisa lepas bisa tidak membutuhkan tentang asrarul muamarah. Tapi cara muamalah transaksi niku tidak hanya secara formal cocok karo fikih, tapi bener-bener dilihat orangnya ridho ora. Niku jenenge asrar sirine teng niku. Karena muamalah secara fikih niku hanya yang dipandang halal secara formal agar supaya tidak terjadi rebutan atau geger antara satu dengan yang lain. Tapi kalau di dalam asrar harus meneliti orangnya niku sing diweno barang halal apa ora, sing gawe dituku iku barang halal apa ora. Terus orangnya itu ridho temenanan apa ora, niku jenenge. Ikhlas temenanan apa ora, apa paisnya? Paisnya itu motifnya apa? Nah, ini kayak mangke di apa itu namanya di soroti karo Imam Ghazali, orang yang menerima sumbangan sangka pemerintah bahkan disowani wong langsung diwenehi wong, disalami wong, itu kalau kita tahu bahwa dia itu nyalami mergo isin, mergo gak penak, niku mboten halal. Jadi niku asrar kanggo niku. Nah, dikrana apa? Sing terpenting wong iki binafsin. Jadi nanti akan dibicarakan siri-siri di negeri ku baisnya apa dia ngekei ini ku tujuannya apa ini kudu dituruti banget ini sing urusane kitab niki lek fikih kan ya sing penting ya wis dhek lahir ngekekno kan ya wis ngeten tok tapi fikih mboten teng ngriki kitab mboten didelok walaupun sudah mengasihkan nawani tapi lek nawanine niku hanya abang-abange lambe kupratus sabaten ayo haram banggahan haram ngoten niku sing dimaksudaken sing akan dibicarakan di dalam muamalat wa amarubuul muhlikati anapun utawi seperempati pira-pira perkara kang rusakaken iku fa'al guru nyebutaken ingsun fihi ing dalem rubuul muhlikat kula kulukin ing saben-saben pekerti akhlak madmumin kang den wada apa khuluq waradil Qur'ani lan nolai Al-Qur'an bi imatatihi kelawan ngilangaken khuluqin mazmumin wa tazkiyatin nafsi lan baiklin ati baiklin nafsu anggo saking khuluqin mazmumin wa tadhiril qalbi lan yo baiklin yon nyuklin ati minggu saking khuluqin mazmum. Dalam Rubul Muhlikat itu Imam Ghazali akan menyebutkan tentang akhlak-akhlak yang tercela dan Al-Quran telah melarangnya dengan dalil-dalil juga menyebutkan tentang apa itu namanya wadasyah bagaimana caranya nafsu kita bersih dari khuluqin mazmum watat atiratil Quran bi imatatihi lan bagaimana Quran membersihkan nafsu kita dari akhlak-akhlak yang mazmun, bagaimana Al-Quran membersihkan hati kita dari akhlak-akhlak yang mazmum. Wa adzkuru lan nuturaken ingsun min kulli wahidin sang saben siji mintil kal akhlaki kang tetep sanging punung-punung akhlak kang mazmum haddahu ing pelanggarane kullu wahid. Misalnya ujub ma huwal ujbu wa ma atau kamal ujbu, riya apa itu riya, khidun apa itu khidun,
Ghadab, apa itu ghadab? Nanti akan disebutkan definisinya. Wa hakikatahu lan ing hakikati kullu wahidin, apa hakikatnya? Apa itu namanya ujub? Apa hakikatnya? Hikdun, apa hakikatnya riya? Apa hakikatnya hasud? Apa hakikatnya ghibah? Itu akan disebutkan. Suma al-guru mangkonuli nuturaken sapa ingsun sababau ing sebabe niku lho kullu wahid, napa kok iso sombong, napa kok iso ujub, napa kok iso riya, napa kok iso marah, napa kok iso seneng dilem. Dan niku akan disebutkan sebab-sebabnya. Suma al-guru sababau aladzikan aladzi kang minggu kang tetep saking aladzi ya tawalladu dadi metu apa kullu wahid. Niku kullu wahid memang saben-saben akhlak kang mazmum akan ikut terjadinya dari mana. Wa al-qur'an lan nuturaken aku summal afati mengko kari-kari nuturaken ingsun ing pira-pira bahaya alati kang alaiha alatikan tatarotabu ati alaiha tatarotabu alaiha ing atase alati tatarotabu dadi niku lho alatikan alaiha tatarotabu kata jumal afat alati tatarotabu kang dadi kaurutan apa sih niku lho tatarab kang dadi kaurutan apa khuluk ken magmumin alaiha ing atase alati sumal alamati mengko kari-kari nuturaken tenger-tenger alati kang biakang keterangan alati itu ta'arrafu den kenal apa kullu khuluqin magmumin. Nanti apa yang kok iso dikenal, bisa diketahui kalau itu sombong dari mana, diketahui kalau ini ujub dari mana, semuanya ada uji coba. Diketahui kalau ini sabar bagaimana aku dari mana. Wong muni aku sabar, aku wis percaya karo makhluk, gur ngomong ngono iso, tapi nanti akan dijelaskan kaya wong bisa ditengeri apa. Kuma turukul mu'alajati mongko nuturaken ingsun ing dalane ngobati alati biha alati aku lajat kang biakan keletet lan alati amin hasangking mengkono afat ya takhallasu slamet sapa si wong, selamat sapa si wong. Bagaimana cara mengobati agar orang itu selamat dari bahaya yang timbul dari khuluqin tadi. Aku lu dalika ya takhallasu makrunan dan oleh nyebutaken ingsun makrunan khalikang den barengi bisyawahidil ayati kelawan dalil-dalil rupa ayat Al-Qur'an wal akhbari lan pira-pira hadis Nabi, hadis kang denukil saking Kanjeng Nabi, wal asari lan pira-pira hadis kang denukil saking para ulama salaf. Wa amma rubuul munjiat ana penutawi seperempate pira-pira perkara kang nyelametaken maring menungso iku faal guru mongko nuturaken ingsun fi dalam rubul munjiat kula khuluqin ing saben-saben pekerti mahmudin diswalihe. Kalau di dalam muhlikat akan menyebutkan khuluqin mazmum, akhlak-akhlak yang tercela. Di dalam munjiat ini akan menyebutkan akhlak-akhlak yang terpuji. Wa kula wa khoslatin lan nuduhaken ing kebagusan pekerti bagus marhubin kang den demeni apa fiya khoslah. Lalu menjelaskan tentang sifat khuluqin mahmudin yang dicintai, disenangi, yang harus dihasilkan min khisalil muqarrabin nyatani di pekerti sing bagus yang dihasilkan dari pekerti ini para muqarrabin,
orang-orang yang didekatkan indallah fi hadairil qudsi wasiddiqin lan pira-pira wong kang jujur alati kang biakang tetep kelan alati yataqarrabu peparek sapa abdu min rabbil alamin maring pangeran kang ngatur alam wa azkuru lan nuturaken ingsun fi kulli khoslatin ing dalam saben-saben pekerti niku akhlak bagus tadi akan aku sebutkan haddaha ing pelanggarane khoslah khuluqin mahmud kene khuluqin mahmud apa itu qanaah apa itu zuhud apa itu tawakal apa itu taslim apa itu tafwid apa itu akhlak baik akan disebutkan semuanya wa hakikatan ing hakikati kulli khoslah wa sababalan sebabi kulli khoslah alladzi kang bihi kang tetep kelan alladzi tujtala budin tarik apa sing kullu khoslah wa samrata halan ing buai kulli khoslah alladzi kang minasang alati tustafa duden alat apa sing kullu khoslah wa alamataha lan nuturaken ing tengeri kulli khoslah tengeri lek wong iku zuhud tengeri lek wong iku qanaah tengeri lek iku warok tengeri lek iku niku sabar tengeri lek wong iku tawakal tengeri lek wong iku qasrul amal dan seterusnya tengeri wong nek iku nasihah tengeri lek wong iku tawadhu ono kabeh akan disebutkan tenger-tengeri wa fadilata lan fadilai kulli khoslah alati kang diajiakan krono arai kulli khoslah utawa krono alati yurghabu den demeni apa fiya kulli khoslah dan keutamaannya yang harus kita dapatkan di dalam akhlak-akhlak yang baik ma'ama sertane nuturaken perkara waroda kang tumeka apa mafi dalam kulli khoslah min syawahidi syar'i nyatani pira-pira dalil syariat yang nanti akan kujelaskan pula sekaligus dalil-dalil dari syariat wal akli lan rasionalis dalil akal walakot sonnafa demi yakti teman-teman wis nganggit sapa anasu menungso yakni miman takodama sapa anasu menungso fi tahqiqi ba'di hadil ma'ani ing dalem nyatakaken setengah iki pira makna sing ingsun tuturaken jane apa yang dari hal-hal yang saya sebutkan dari rubul ibadah rubul adah rubul mulikat rubul munjiat ini sudah pernah dikarang sudah pernah disusun oleh orang-orang terdahulu dalam mentahqiq sebagian iki ma'ani kutuban oleh ngarang oleh nyusun kutuban ing pira-pira kitab sudah ada seperti kitab Kutil Qulub, Wariayah, Manazilis Sairin, terus Warisalah, wa Ta'aruf wa ghairiha. Cuman walakin yatamayazu tapi ini dadi beda bahasal kitabu iki kitab Ihya Ulumuddin anha sangking mengkono pira-pira kitab kang den karang. Memang sudah ada penjelasan keterangan dari orang-orang terdahulu tentang apa yang sudah saya sebutkan tadi, hanya di dalam kitab Ihya ini berbeda dengan kitab-kitab itu. Ya sudah bermaklum. Promosi berbeda, bedane apa? Bihom sati umurin kelawan 5 pira-pira perkara. Jadi di sini ada perbedaan kitab Ihya dari kitab-kitab yang telah di karang oleh oleh beberapa ulama dengan 5 hal. Pertama, khaluma carane ngudari perkara aqaduhu kang bundeli sapa nas ing ma ing dalem kitabe wakas fuma lan buka perkara
ajmaluhu kang bagusi sapa si nas ing ma. Jadi cara untuk ngudari perkara, cara buka rahasiane perkara ini beda. Nomor loro asani ku tartibuma ngurut-ngurutaken perkara baddaduhu kang misa-misaken sapa sinas ing ma afi mawadi asyatta dalam beberapa tempat-tempat yang berbeda-beda. Wa nazmuma lan ngatur perkara farraquhu, jadi ngumpulaken perkara farraqu kang misaken sapa si nas ing ma. Iki perbedaane nanti dalam cara mengurutkan masalah dan cara mengumpulkan masalah. Asal isu kang nomor 3 iku ijazuma ngringkesi perkara tawaluhu kang ndawak-ndawakaken sapa nas ing ma. Wadabtuma di nang kitab Ihya niku ngringkas apa yang disebutkan panjang lebar oleh ulama-ulama. Wadabtuma lan langgeri perkara ruhu kang padha netepaken sapa sinas ing ma. Jadi pelanggarane yang disebutkan mereka itu apa toh? Contoh pelanggarane niku intine apa? Tak sebutno mengko. Berbedaane. Arabi utai nomor 4 til khatuma buang perkara kararuhu kang bulan baleni sapa sinas ing ma. Apa yang disebutkan oleh ulama-ulama berkali-kali diulang-ulang dalam kitab Ihya ini enggak saya ulang-ulang. Ini ya. Enggak saya ulang-ulang, saya buang apa yang disebutkan berkali-kali, cukup dengan kali saja, tidak berkali-kali tapi cukup satu kali maksudnya. Al-khamis iku tahqiqu umurin jelasaken pira-pira perkara gomidotin kang angel den temu. Wong jelasno sulit untuk dipahami. Tasod kang duraka kan adoh apa sih umurin anil afham saking mikir-mikir lam yata'ar. Jadi nomor 5 di sini nanti akan menjelaskan perkara-perkara sing samar sing angel dipahami secara akal. Krana niku lam yata'arud kang ora mertelakaken lam yata'arud laha fil kutub aslan. Lam yata'arud kang ora den sebutaken kang ora den pentokaken apa laha umurin ghamidah. Dalam kitab Ihya ini akan menjelaskan tentang perkara sing lembut-lembut, sing sulit dipaham, yang enggak pernah dijelaskan fil kutub dalam beberapa kitab aslan kelan babar pisan yang belum pernah disebutkan dalam kitab sama sekali. Aja diarani sombong ngene. Wis. Krana apa saking angeli dengan 5 perkara yang disebutkan itu ada beberapa faedah yang tidak samar menurut para musannifin. Nanti ada ini pertama, kalau perkara niku angel makudan bundel niku angel latat haru samratu nafihi. Perkara niku lek isih ora dibuka, enggak dijelasno, gak enek faedahe. Kedua, ba'alana mufarraq bimadhiya yatasaddatu azhanul muta'ammilin. Barang sing dituturno dengan pisah-pisah, enggak didadekno siji, ini akan bisa mengakibatkan sulitnya dipahami oleh orang-orang yang angen-angen. Kalau disebutkan dengan perpanjang lebar, kalat al-himamu ayas-ayasen, terlalu dawa niku bosen. Sejane bosen. Lek sing nomor 4 perkara sing dibalen-balen niku ya marakno bosen pisan ndek ati.
atine wong sing ngrungokno. Terus sing nomor 5 apa mang tahqiqu umuril ghamidah, perkara niku lek khofiyah sing samar, sing angel, sing serupa di dalam pemikiran dan mumet di hati, maka ketika kita sebutkan kita perhatikan dengan membuka akan mendapatkan faedah yang banyak. Wis al-kullu utawi sekabehane ulama ngeten liru mang lam yata'arud kang ora tau mertelakaken ngoten laha maring umurin ghamidah fil kutubi dalam pira-pira kitab aslan kalan babar pisan sapa al-kullu sekabehane ulama. Di nomor 5 di dalam kitab Ihya ini akan mentahqiq menjelaskan perkara-perkara yang samar, yang jauh dari pemahaman, yang belum pernah disebutkan di dalam kitab-kitab sama sekali oleh para semua ulama. Ini al-kullu nih, yang belum pernah jelaskan sapa al-kullu sekabehane ulama. Weh, nah, berarti kitab-kitabnya orang dulu sudah dimutolaah oleh Imam Ghazali. Wa in tawaradu senajan teko kelawan geril gumanti, ulama genten-genten nggak ada yang menjelaskannya. Alaman hajin wahidin wa in tawaradu senajan teko ganti-ganti sapa kul alaman hajin ing atase dalan wahidin kang siji. Fala mustangkar mengko raden ingkari apa ayan faridayan to ngijeni sapa kul wahidin saben-saben wong siji minasalikina saking pira-pira wong kang ngambah dalam menuju kepada Allah. Salikin niku ifradul haq bitolabihi wal iqrad amma siwah. Arti orang yang fokus pencariannya kepada Allah dan berpaling dari selain Allah, itu namanya salik. Wong suluk niku berarti sudah berani ngambah. Wong suluk niku salak nih kok, ngambah riri. Nah, duri-duri yang beraneka ragam macam niku jenenge suluk. Bitanabui kelawan ngilingaken li amrin maring perkara yakusuhu kang ngetutaken apa sapa sikulu wahid ing amrin waya kululan lali anhu saking kuli amrin sapa rufaqa pira-pira kancane kuli amrin kuli wahid minasalikin aula yakulu tawara lali sapa kulu wahidin ala anitanabu saking ngiling-ngiling lagu maring amrin yahusuhu walakin yashu tapi nilali sapa kul wahid saking anune la yasu an iradihi saking nekaken kul wahid fil kutubi ing dalam kira-kira kitab. Di alasane napa kok ora disebutaken walaupun dengan cara manhajid wahid walaupun turun penurun sehingga aila ingkara wala badaa tidak ingkar, tidak perlu diingkari, tidak perlu dibid'ahkan kalau masing-masing salah satu dari masing-masing dari para orang-orang suluk ini ngiling-ngiling maring perkara yang menjadi kekhususiannya DE, hanya yang menjadi kewajiban DE, dan lali untuk teman-temannya, utawa ora lali saking ngiling-ngiling tapi lali saking nekakno ing dalam kitab ora gelem nulis, utawa ora lali lakin yasribuhu tapi ngengokaken sapa se kul wahidin minasalikin ing
maya khusuhu angkas fil hito utawa ora lali tapi dia ini ku berpaling dari buka tutup anhu saking maya khusuhu lakin yaslifu angkas fil hito anhu sapa sorifun lakin yaslifu tapi nih ngengokaken ing kuli wahid had kuli wahidin minasalikin angkas fil hito saking buka tutup anhu saking maya khusuhu sapa apa sorifun perkara kang ngengokaken fahadhihi mongko utawi iki perkara kang hadir ngene ku kitab Fahadhi mongko utawi umur pira-pira perkara kang ingsun tuturaken ngene ku dari sirine ibadah muamalah terus napa wau muhlikah munjiah iku khawasu hadzal kitabi ciri khasi iki kitab mak kaunihi serta anane iki kitab iku hawin mengku bil majami'i kelan pira-pira kumpulaken bi majami'i apa bil majami' li majami'i hadzal ulumi ngeten fa zi khawasu hadzal kitab fahadhihi mongko utawi perkara kang den tuturaken perkara kang ingsun tuturaken kene utawa kang wis den tuturaken iku khawasu hadzal kitabi ciri khase iki kitab makauni sertane anane kitab iku hawiyan mengku lima jami'i hadzal ulumi maring gon kumpule iki pira-pira ilmu kang bangsa zahir lan ilmu batin. Cuma wa innama hamalani dijani beberapa hal yang saya sebutkan itu merupakan kitab-kitab yang khusus atau keistimewaan ini kitab Ihya Ulumuddin iki wis enek. Hanya karena kitab Ihya Ulumuddin itu memuat pada semuanya ilmu lahir lan ilmu batin. Wa inna ma hamalani angin pestine gelemaken ing ingsun ala taksisil kitabi ing atase dasari iki kitab Ihya utawa nganggit iki kitab Ihya oleh dasari nganggit mang ala arbaati arba'in ing atase papat pro papat. Apa yang mendasari saya untuk membuat kitab Ihya ini dengan 4/4 jadi bagi papat terus baru ngono enek papat dari seperempat niku wa inna ma hamalani opo amroni perkara loro yang mendorong saya untuk menyusun kitab Ihya Ulumuddin ini dengan 4/4 yaitu ada dua hal. Pertama, ahaduma kang utai saradine amroni wa utai ahad iku alba isu kang dorong kang memberi spirit niku yo memberi spirit yang nangeaken ati ini lho gumbrekaken hati yang menyemangatkan hati al asliyu kang asal ahadua wal albasi iku anna hadza tartiba. Jadi dorongan yang pertama bahwa urutan 4/4 itu fitah kiki ing dalem nyatane wa tafhimi lan mahamakene iku kadoruri kaya barang sing mesti. Jadi kenapa dipapat niki kaya barang sing mesti. Siji wong niku butuh ibadah. Tapi ibadah niku ora iso urip lek ora enek muamalah hubungan antar satu dengan yang lain, maka butuh mangan, butuh sandang, butuh papan. Lah mengko lek wis iku diatur ana kitab muamalah.
Terus mari ngoten harus memahami hal-hal yang bisa menjerumuskan dia di dalam ibadah, termasuk hasud sing malah ngerusak ibadah, termasuk sombong, riya, khidun dan lain sebagainya. Yang tentunya setelahnya ada perkara yang masih perlu ada yang menyelamat. Cara menyelamatkan ini kan termasuk perkara sing doruri, perkara yang sudah pasti terjadi, ya, karena kan tidak bisa dihindar. Alasannya apa iki? Li'anal ilma karena teman sedune ilmu aladzi kang bihi kang tetep kelawan aladzi ya tawajjahu madhep sapa wong ilal akhirati maring akhirat iku yang qasimu dadi kandum apa ilmu ila ilmil muamalah wa ila ilmil mukasafah. Ilmu yang orang itu dengannya menuju pada akhirat. Ini ada dua ilmu, gini gua ada ilmu muamalah, ada ilmu mukasafah. Di ilmu yang dengannya dia bisa menghadap, bisa melaju menuju akhirat, ini ada dua. Ini ku siji ilmu muamalah, nomor loro ilmu mukasafah. Wa a'ni lan ngarepaken ingsun bil mukasafah al ilma ima ing ilmu yutla bukan den suprim niku saking mapa kasbul maklum fakot. Ngerti ya sing dimaksud ilmu mukasafah di sini itu adalah ilmu yang perlu dibuka, perkara yang sudah diketahui saja, yang disebut dengan ilmu batin, termasuk samar-samari riya, samar-samari hasud, samar-samari